acara ingkang kaping 3 kiratul kitab engkang badhe disampeaken dening saudara Mamat Nur Wahid udah saha panggenan kula sumanggaaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Kaulal mu alifurrahim wa Ya talibal <tentu> ilmi basiril waroa. Wajan nibi naumawah dari si Dawi ma alat dar silatufarikhu. Vale ilmu bid dar Ya talibal ilmi Ih <seksi> wong sing golek ngilmu <seksi> <seksi> Basir bareng ana sirah al-wara'a ing wirai Wajnab lan ngedha no sirah anauma ing turu Wahzar lan wedya asiba ing warak. gawim langgeng ana sira alat darsi ing atase ing atase deres wa tufarigu aja nganti ninggal sirahku ing deres fal ilmu mongko ta ilmu bidarsi sebab deres iku qomat jumeneng apa ilmu warta fa'alan dhuhur apa ilmu I wong sing golek ngilmu. <laughs> wong sing ngilmu iku dikong barengi karo wirai. Dadi wong sing golek ngilmu iku kudu wirai. Wirai niku ngedoi perkara subhat lan perkara haram. Nomor 2 Aja kan ngedoi turu, maksudnya ngedoi turu itu ya wongsa yang gue ilmu aja kakian turu. <laughs> sing nomor telu, oleh mangan aja warek-warek, sedengar. Seng no, <laughs> nomor babat, kan ngelanggeng non aja nganti orang deres. ati wong sing golek ngiku kudu wirai kudu turune sithae aja akeh telu mangane sithae aja warek-warek papat kudu deres aja nganti deres mergo ngilmu iku bisa hasil mergo mergo iku ngilmu bisa hasil sebab deres wayah tanimu lan ngalap keuntungan sopo murid sopo tolip ayam malhada sati ing piro pira dino ni enam wa unfana sababilan kawitane enam kama kaya barang kila kang dan ngerti kake obama Bikoderi lekat dituk toma tarumu paman romal Munalailan yakumu wa ayamal al hadasati fartanim hadasatala ala tadumu wa ayamal al wa yaktanim wa kadi kadi kelawan seukur payah tuk tot dan paringi siroma ing barang tarumukang ngejo sopa Faman mangka utaya sapane wong roma sing njejo sapa man almunna ing cita-citane lailan cita wengi iku yakumu jumunteng sapa man wa ayyamal hadasati lang ing pira-pira dina nek 6 fastanimha mongko ngalapo keuntungan siroha ing ayyamal hadasah ala eling iling innal hasada innal haad ga sate duwe sifat enam ikulah la ora langgeng opo hadasah dadi wong sing golek ilmu iku siji wong sing golek ilmu wong wong sing golek ilmu kudu gunakno wektu Wong sing golek ngilmu iku kudu nggunakno wektu nome aja nganti ora. Kan sing sapa wonge pengin hasil cita cita mongko kudu wani melek bengi. Lan sifat nom iku ora iso bali. Ora iso terus wong tuwa bali nomnah gak iso wala ya jihad walaupun alam bisa